Braja Ganendra. Rasaning atiku iya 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 ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku ora nyono wekasan mung welingku aku titip kembang mawar biru ya iya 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 penono minangka tandha katresnanku sing waspaku ora tega rasaning atiku iya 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 ninggalake sliramu banyo idamanku dan sakatone suku ngawe-awe rasane atiku ayo iyo iya iyo ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku ora nyono ora ngira yen ngene dadine salahe kowe lunga wae aku kudu melu
Rama lan ibuku mulih neng desaku. Kuwe kesenmu ngelingku, aku pikir kembang mawar biru. Alor ngidul kawanan gendul. Open ono minangka tandha katresnanku. Kepareng kula badhe amiwiti amiwiti baksa kawula Anglastari anglaluri seni budaya Anglastari warisan leluhur kita. Ketika Kedua cara kok apa ya Aturi suka para pamirsa monggo pinarak sekito. as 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 Iyo iya iyo as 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 yo ya yo ya oh ya luri-luri ulane songo ulane sawo janjine tuntuti dawa jarene sapa lirik mas mbok sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa. Raja Kanendra sak rombongan siap siaga Siap siaga badhe nglipur dumateng para sutresna Sutrisno wiwit awal dumugi ning paripurna kula suwun ampun wonten kutha rencana. Ya yo ya yo ya yo ya yo Raja Kanendra. Itik-itik kita merenangnya, Ya yo itik-itik kita merenangnya, pohon ranting
yanira kang para prajurit lamun sira sami anulodo tu ing uni ceritane anggalira sang Prabu sasra bau ing Maespati aran Patih Swanda lelabuhan nipun jalan di simpang lima, jalan di simpang lima. Simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Ngebarake tindak tanduk putih luhur, ngibarake tindak tanduk putih luhur. Kanggo gayo murid bangsa adil makmur, kanggo gayo murid bangsa adil makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Mesti timring tumindak murid kasil, mesti timring tumindak murid kasil. Angga Gawa watak kang asifat adil, angga gawa watak kang asifat adil. Urip moncer neter tumindak kang iwa, urip moncer neter tumindak kang iwa. Tinjumbono citraaning bangsa kita, tinjumbono citraaning bangsa kita. Di kuda lumbing, Kuda lumping tari kuda lumbing yang elok, elok. tari kuda yang istimewa, tarian kesenian kita jadilan Brajakan Indra, tarian kesenian kita jadilan Brajakan Indra. Mati kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua, melihat kesenian kita jadilan Brajakan Indra, melihat kesenian kita jadilan Brajakan Indra. Oi. Kedruk ayo. Truk. Ayo, atur posisi. Simbah. Oi. Iya. Oi, ha. Ha-oh. Oh, ya. Oh, ha, oh. Yo. Ah. Yo. Oi. Yo. Ah. Yo. Oi. Yo. Ah. Yo. Oi. Yo. Ah. Yo. Oi. Yo. Ah.
Yo yo yo. Ayo alon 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 alon. Yo. Hai. Biết kìa. Chú. Hai. Dạ, dạ Hưởng. Ayo, hao. Biết kìa. Chú. Yo. Biết kìa. Ơi. Ya. Hai. Biết kìa. Hao. Chú. Khả yên. Chú. Khả ưa khả yên chú. Biết kìa. Khả yên. Biết kìa. Khả yên. Slolo. Biết kìa. Khả yên. Slolo. Biết kìa. Tôi. Yo. Oi. Ayo. Hao. Heya. Os. Ayo. Hara. Yo. Ayo. Jaran teji sing numpak cara bei sing ngiring para menteri cek nong cek gung cek turut lurung ketepuk krincing prok ketepuk jeder. Chúng hả yên. Biết kìa. Chú. Ôi Biết ôi, kìa. ya. Yo ya. Oi. Yo.
Yo. Ayo. Iya ya. Oi, ayo. Ayo. Lo. Ayo ya. Tuh. Ya, Oi, ah. Tuh. Ya, tuh. Oi, hara. Yes. Oi. Hoya, oi, ya, us, ayo. Hoa, us, iya ya, hei, us, ayo. Ya. Ayo. Ayo. Tuh, Ayo. Ayo. Ya. Oh. Ya. Oh. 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 Ayo. Hey. Hara. Ayo. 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 Oke, ye. Sampun dong gledak kabeh menika Bapak Ibu. Cih. Wis tok. Komanan demit nok. Juk niku bundas-bundas mboten nggih Mas kira-kira. Ora nek simbah ora. Ora ngambruk mergane. Bejane sing entuk nggon corblok kuwi mau. Heeh. Simbah golek aman simbah. Simbah kok ora melu gulung-gulung, Mbah. Ning gulung kono omah jare cerak. Oh, ngono. Nggih. Ini ngaturaken sugeng sakten, sugeng panggihan kalian kula sak kanca. Brajakan Indra saking Bangi Rejo. Nggih. Tegal Rejo Yogyakarta. Nggih. Pun pari menapa menika, Mas? Nggih, monggo Mas Argo. Suara jamu Mas Argo. Jamu pisan wis sebabak ora suwe iki.
witing sawu Raja Ganendra Sakjose hae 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 so ayo Mas Tetek ting anting bang cempaka tondo mata saka selirane ting anting tondo tresno lair batin sinaksen bintange luku gantil mencok nang witing pari satu manten ono jeroning ati ali-ali dek saka kuningan dilali-lali nang saya kelingan manuk kemak mencok nang witing sawu ayo mu penak ya mas ya aja ngono aja ngono iyo iya iyo sawangitan bisa nendra kawang-kawang katon aneng netra tak sesuwun mugi enggal enjang kakak sing ati sing kapang ya iyo iyo ya iyo aku bosan nanti-anti tenan aning stasiun balapan enono kok tutup bathuke rasa sat kaya sewindu antu-antu ngenteni tekamu dodong rakit asmara nadyan merahino ning ing rasa mongso delo hae panjerina melu setya ngre
kemblelengan. Ayo ayo iya
kopi kang tak tuju apa kowe wis lali barang aku iki tuh ora nyotno yen nganti lali mung siji sing tak suwon kowe aja ngali ati elingo marang aku kang tresno mring sliramu